Kok dipasang rek anu. Bernogan. Ketara sudan pisang kok dipasang. Assalamualaikum bolo. Waalaikumsalam. Nganu iki. Jagunge tibake wis dhuwur wala modro sak rono kawat tebu. Penting. Iku kadoan iki tebu iki. Liyane jagung cilik-cilik jane. Alhamdulillah wis ngene, muga engko dikek keselamatan karo Gusti Pangeran sampai panen. Ya, sampai panen. Adoh sangka ama tikus, bajing, sembarang kalir, guys. Pokok selamat teko panen lah. Moro-moro dhuwur, guys. Terus kono kowe mandek kono kok dok pesen kok bot. Iya. Walah meh roto kono. Wis mbak semprotke yo cek ngene iki. Urung anak. Ya ampun. Ke foto. Wis ngono kuwi cekrek ngono kuwi dikotamne. Lah, nyala cacing. Lho sing sitokan lho. Lho, wis enek kobote iki? Wis arep metu dhek. Lho, isi telu iki. Telu. Sitok iki. Berarti sing ijen ngono kuwi. Heeh, telu iki. Tapi mbok sitoke cilik paling sing ngisor. Mana telu dhek? Bareng nderek lemu kuwi. Sing sulaman ning tengah-tengah ya gak kanggo ya. Gak kanggo. Arek sing ngeblong iki jek gelem ape ijo. Kayoman ya. Kayoman. Ora ngelot munggah kok munggah. Gede. Kayoman gudi. Kaya ngono kuwi gak ya. Lah kula sing kenalan kok kalau bos to. Terus usuk sekali. Iki tegone. Anget karo mono rek anget. Anget deh. Iso walalala hari yang sempurna iki. Lah iya. Kono malah kuwabe tapi cover gede. Berjualan. Nek kalepen lu kae bos, promo. Cilik-cilik. Iso diet terus. Iki cilik-cilik. Satu minggu iki kok nek sido udan tenan gak ya walah. Ayo. Tapi sing iki kabuk ketok iya ketok. Sing kono ricok wagi-wagi. Dan apa? Iya sik kene kodaran sik rek. Anu wong kono iki mudik 15 cik turah akeh, Bos. Ndi? Kono. Sing semrat sampean semrat iki lho, kuwi ngabukku 15 to. Turah iki jek oke. Iya larang-larang bosong cilik paling yo kalau ketoke dijabuti doputan ngono kuwi mbombo. Tromno lah. Kabuki ya tromno kurang. Wis kadung dilut capek terus digorene. Nah, gorene kae. Terus cek kari sitok ini Ono ngono. larang-larang mare iki. Kan yo kayak akeh wong anyar kan gung roh takerane spiro-spiro kan gak kan Dadi termono kurang oke sithik mbok kene kan. Terus kan ape nganu kan bingung to. Iki jek blasa tanpa dilempit-lempit iki mung tak silak rono. Ono kate bar durasi rati lengkep wong ngabuk yo. Padahal kan rawosik lho kae. Tuwa tonan. Perut ngono ae barang ngono kok montek ae mang. Lho akra cek. Lah. Hari yang mantap. Mangan yo ora tenan. Ngaplah. Do ngerti berita viral ora? Apa nah iki, Cak? Wong tuwek sak Mbah Pomo umur 72 tahun, rabi entuk wah ginu-ginu ambang kok wedoke. Tapi mas kawene wi dhuwit cek kertas 3 miliar. Lah, bar diitik-itik bengine melayu. Kuwi kertase ra nek duwite, bongkok. Dibeli nganu ndi jenenge? Pacitan, Bos. Jawa Timur. Lho kan cek kan biasa iso dicairno otomatis maksud iki nganten wedoke iki berarti gak pengalaman. Ngono, pengalamane kurang. 72 tahun lho. Parman jenenge iki. Parman ora Parman lho ya, Suparman nang arep omah. Cuma sing ngitok terus tinggal mlayu ngono. Iya, karo rasane dhek mlayu bar titik-titik. Ini ombang kok gede dhuwur wedoke. Iki kok wedoke kok ora iso nyairno ya. Lah nyairno kapan? Wong saiki mas kawin halus perangkat alat salat bengi titik-titik sok kapan lah nyairno? Sesuk wis ilang. Sesuk wis ilang. Acara bar titik-titik bengi kuwi kan bengi ditik-itik bawane diculik wis ditik-itik sik kan yo gak rah. Cara mono. Lah kabur. Roh rasane intine minggat. Ngono lho. Ceritane kuwi 72 tahun. Sing lanang jenenge Tarman. Iya saupaan kuwi. Iso.
Kuwi balala. Umur 70 kok sudah. Lagi rame kuwi. Urung dicairno yo. Urung nyairne sok kapan awak cek lara kabeh bar topak-apekno kok nyairno. Kupak apa? Lah iya. Jesi lagi. Ya derek nguseng ramajat malah kertas tok. Lah iya. Kertas tok. Aduh ya mikire sing wedok kan mati-mati ya kan kono wis duwe pensiunan dini ya, Bos. Wong 72 ape tekon ndi bar katakan ibarate mikire wong desa kan dhek kan ngono to mesti pikirane sing wedok kan tuwek-tuwek dari ndang mati mikire dhek kan mesti mindsete ngono mesti dhek mikire tuwek-tuwek retek kisut-kisut lah sing penting kan aku untuk duit 3 miliar mesti pemikirannya dhek ngono niate arep untung malah buntung. Namane gede adalah. Yo ya elek wong tromene rondone sapa? Rondone Tarman tek. Tarman ki sapa? Lah kae sing 3 miliar. Lho, kuwi ki tamune iki entuk dhuwit, Bos. Sing nyumbang kuwi entuk amplop. Lah sing dienggo amplop kuwi dhuwit rentalan. Dek, rono lak nggo mobil Lah mobile kuwi jebul mobil rentalan. Lah mobil rentalane lah kuwi digadekno. Lah hasil dhuwit gadene kuwi dienggo nyangoni tamu-tamu entrane ben ketok sugih ngono lho maksude. Permainane iya. Ben wong ki percaya nek iki kaya raya ngono lho maksudku. Lah iya. Tibake kuwi meng tak suwopil tak duweloki terus aku golek info kuwi meng tibake kuwi wis mlebu metu penjara ya gara-gara ngono kuwi padha. Jrono kok karo sapa ngaku-ngakune bos bis kuwi tau di penjara 2 tahun. Yo pernah. Cara mono. Walah yo la ilaha illallah ngono. Enek iki bar dibahas nek. Cek anget tek. Kancane rong roh tak roh. Masuk. Nu mana ya yo. Nu. Lu ditiru. Ledok-ding. Ngeri tenan ngeri. Kacau lah mesti kan kebayang-bayang 2 miliar kuwi meng nek diceke didelok palsu. Awane dhuwit. Lah mikire kan jagat pensiun dini iki 3 miliar lho Lek. 3 miliar nek ning desa gak usah umur hidup kok. Lah selawase urip lek. Lah iya. Sumbangan ra bingung. Nek ning desa sumbangan apa malah dhek engke dhuwit kok. Lah iya. Walang kuwi paling yo sak gurun yo jenek sing do gelem ae olah murah-murahan, bongkar-barat oleh masuk yo jan. Ya kok iya bangkok. Lah cek guye iki. Masuk ngono timbang dothok atik mathuk kuwi meng ngono. Iya. Wong liar lho. Berarti iki wong rondo wong kampung ngono ya. Mestine yo. Maksudnya nek sing wedok gak wong kurang metulah cara mono. Pengalaman tetep gak mungkin kebithuk dhek. Nek saiki wong wedok kan biasane nek masalah duit ini kan wonge nek pengalaman malah jelewi neng komen-komen ini neng TikTok kuwi mbaknya perlu berguru sama LC ngono. LC ki penyanyi karaoke ngene lho. Lah nek ngono kan biasane walala. Totok kerot ngono kuwi. Pengalaman dunia perduitane kan dhek ampuh. Kadang ngono cek keblinger, cek keblethok kadang kok. Nek boyone luwih buas kok. Kuwi yo. Iya, kuwi yo mesti. Iya. Suwuk ngono. Sebul. Salah katul. Dene suwuke 3 miliar kuwi meng kok. Iya. Suwuke iki 3 miliar wong ndi sing ra tromro nek wong desa wis langsung wis ulap ya. Wah, 3 miliar kaya kan ngono to. Ayam mendadak ngono. Iya. Wong kuwi saya nikahi ngono saya terima nikahnya seperangkat alat sholat dan cek apa jenenge uang cek uang 3 miliar apa piye ngono lho intine ya tulisane disebutnya cek senilai 3 miliar dibayar tunai ngono. Waduh bar ya langsung guyu ngene sing wedok ngalah batene alah kaya raya kan ngono mesti Dek. Iya. Bar ijab kuwi mak tolong ngono mikir. Tibake. Ngono. Tibake bare titik salah katur kuwi mung tinggal ngaleh. Duh kacau tenan.
Hubungan kuwi apa le? Umur 70 dunia titik ya cek gekes. 72 iki. Wong pegane terus-terus anteng-antengan bituki ngono kuwi jan. Terus melayu neh. 72 iki sak Mbah Pomo iki. Ya sak pangku ya nane. Panku wis ra kuat megawe kok. Loro jan. Waras ya. Ini kalau mesti meledak terus. Kancingnya. Ini ki iso-iso coba ngedos. Apa gak pengen? Ayo gerbar sulame terang medhok. Mari aku kae yo mbaten waduh wong-wong ki do kendel-kendel ya sulam aku ndelok HP wong sulam ki apa iki nututi cara menawa ya kon nututi bidang nututi. Iki ngene lho aku ki arep ngomongin kok aku bocil maksud iki kok dikira keminter apa piye dadi aku meneng ae berarti lho wong-wong nek do nyengkut do icir do sulam wae. Dite sing gedhe ya wis matuk ngabuk engko kan. Kadoan. Gedhe iki ya ora Dadi tangisan. lele nungsep sisan. Sulame entek 9 kilo, guys, lek man ato-ato. Mikir neh. 9 kilo ya 1 juta, guys. Aku yo lagi 6 kok. lagi 6. Bulan lagi 6 mak yo cek enteng. Lho 10 kilo cirane. Aduh. Berikan dia mumet kopior pula kode lama ya 6 mek. Tapi ya dikek nyantai ngono. Masa iciran 14 aku kira 20 kilo. Walah. Lah iya. Lah ning ngene rek gak ndongakno ndang ketel ndang nyempret. Kuliah. Lah iya. Masa iciran 14 kilo dong dadi 20 kilo. Mas paro re dhewe. Kamu yo jaran karo 20 kok. Iki lho cek berkejaba. Walah. Ya ke wong-wong kuwi warung ae digedhekno. Ngono carane iki. Kok unggal padahal hamo. Padahal lama. Ngasih gue. Padahal ya hamo. Amo di ngomong-ngomong. Celek bati lah yo. Berarti tungane mendingan nggone dhewe jekan ge alhamdulillah lho. Iya iki. Iya. Entek maksudnya aku entek 9 ki wong Kabeh. ya. Termasuk sing botak sak blang-blang kae. Kono ki umum ngono kuwi Praburi ki umum. Maksudnya Bareng-bareng kabeh. Karo jere kan sulame pe sulame. Keterak garingan ora tukul, blaping pindho ya perkara kaya wong Tikus lah ya. Sulame ping 3 paling ora iki. Iki ganjil kan. Ramban iki Iki lho. dicir neh ngono. Genah. tapi yo terakhir tenan lho. Batin kuwi aja wong-wong kabeh do sulam aku jenenge batin lho. Do sulam aku. Ya aku yo Kembru kakean. Nek sing ngicir lah gelas sih. Gak sampean ket sulam teko saiki gak entuk dan wis pirang dina nek seminggu. Terus baru. Ngene ya. Tapi sing pisanan entuk udan. Udane nyontonge ya serakat mumbul mendelep soalnya. Sakene dibak nang anu Tekul wis garing. Ya wis ngono rek. Ki petane padha nangis, guys. Karena udan. Lah iya. Jangan ngenteni udan, guys. Arakno ngene lho, guys. Siji icir si kuwi ngerti jagung apik ngono wis do gugup. Terus udane kok ngono barang. Ngono lho. Lah awak sing asline ya mari ya ora iso disalahno perkara cuacane ndengi memang udane iki wakeh. Wah, apik tenan. Yo duwres terus. Sindang icip. Nah, Mesti kan tak ngene kan langsung ngoyak icir to, guys. Apa meneh kan ketigone wingi rada geser, beser. Ngono lho. Dadi memang nek hitungane gak pas ngono kuwi, guys, wong tani iki waduh nangis. menangis tenan. Kayak ngubis. Ya akeh guys sing ngono kuwi ngendi-ngendi Dos wambat wae. Jawa tok. Nek luar Jawa ya akeh ndenge aku ndelok sing wong Lampung kuwi malah 10 hektar nggone wong sitok sak nggon lho lek wi. Apa kuwi? Jagung. Jagung pindang putahen kabeh iki. Kayak nangis oleh ya. Iya, ngendi-ngendi cara mono ki gak kok Jawa tok, ngendi-ngendi cara. panek pokoke kita iki kita. Pokoke iki Penyakit kulit kabeh gak mungkin. Penyakit kulit. Kulit jagung. Aduh. Pindho ae do ping telu kok. Sing pitu sing pisang klenger yo akeh rek.
Telu waras ya udah. Dah ya 10 hektar. Lah yo ki tapi nek ning HP iki mulai iki Minggu guys, Minggu, Senin, minggu karek nyatakno. Ya muga-muga. Selasa kuwi terus ngedur ceromono. Amin. Seminggu minggu enek ping 4 nek gak ping 5 guys udane. Lah ya. Kumpulan ana 10 hektar terus. Gonem tuh ana 10 hektar iki. Kabeh. Enek nek Ana. kabeh. Kata enak itu. Ana. Gerane kok Lah ya 1 hektar pirang pes biasane? 120 luah ya. Iya 100 sik. 100 luah ya. 100 sak ngene Mbah Pomo lho. Heeh. Angger 10. 10 saetare isirane piro lepris? 10 gampang rek itu. 10. Kan lho ya Mas aja kerep lho. Heeh. Standare ya. Ya berarti yo 9-10 lah. Heeh. Apri wong gocok. Nek kok ono sing wis mburi nek nang Google. Nah, sementara iki kok nyemper ku Kok ngisor sik. Oke. Sing ngisor kabeh. Kok ngisor. Gempal kok. Karo ngopi. Banyu. Ayo ke banyu. Ngombe bos, ngombe apa ora? pendingin. Gun lo leman kita era lah poplak iki. Oh, mantung bure ngobrol. Dan kawak itu mana kondang. Apa semprotan? Yo kae anu cekelane anune mesine kae diganti. Pri. Kene lebih lurus, Pri. Iki lek gempale kono rek. Hubung-hubung ya sampean kok kono. Kalau patroli. Wah, topo boleh. Kudu gede. Wis bismillah kuat kali kodi. Selamatno Sampai panen. Ya yo aku lho, gemetane ku lho. Ayo. Sing iki yakin panen. Amin. Teh kuse. Rupanya. Gua. Nih, gowo. Pendingin. Ya bismillah. Bismillah karo obah ora obah yo. Para mama. Bingung. Lah, Bismillah. Bismillah para mergae ya padha ae. tenan guys tapi gua. Sulam apane? Wong sumbangan didil kok sulam. Man blos yang gregeten asal karo rokok sampurna ireng aku ngono gen pas tuntas aku ngono. Rasa uman-umanan aku ngono. Lah. Tenan. Ngeri guys. Mergawine cuman yo Ya kan ngene iki. Nek harian. saperane mesti masuk gua. Oke, mergawe harian. Sedina nek ning gone dhewe cah sedina tak kei 110. Ning gone dhewe termono pokok nek wong tak hitung nek wong lanang ki tak kei sakmono, guys. Tapi yo delok ya maksudku ndelok-ndelok kondisi situasi dan ekonomi. Cuman alhamdulillah sampai detik ini ki awake dhewe nggae pakde kuwi tak undak-undakno dhewe, guys. Kok yo ngerti kahanane ngono kuwi lho, guys, maksudnya. Jadi tak hitung sedina ki 110-an. Gogung nek rong dino pisan bensin. Kok nek rong dina pisan. Masa sing kanggo ngene iki lho, guys. Nek nang kene lho ya, kan mergane ado. Tak kon njaluk bensin. Tak kon ngisi 20 ngono. Terus keterak sumbangan. Iya, sumbangan. Lah sumbangan ki ning desa yang buka kitab rokok apa ya wis lho, guys. Dadi gak ceromono duit leh mergawe bendino ki entek ning gone sumbangan. Ayo. Dadi ning desa ki biaya hidup ki akeh lho, guys. Malahan. Malah luwih akeh lah nek ning kutha to gak enek acara tetek bengek. Paling siji loro tok wong KUA wis bar. Iya. Sumbangan juga koyo nek ning duwe sop bareng-bareng sak negara. Lah ning desa sekali barengi ceromono ngono kuwi 4-5 lho, guys. Iya. Bayangno. Sedina buka kitab kabeh terus wong 5 kuwi enek kabeh kon ra adol sapi arep ning ndi. Tenan guys. Ceromono ibarate lho. Nek di perantauan kan paling kan koncone kenal-kenal ke perantauan. Nek di desa kan sak mbah kenalane. Kok ndi? Harian terus urung sing dipangan, guys. Urung iki jagunge. Ngopeni bocah sekolah nek nganu endi putu ngopeni putu. Iya to. Pokoke iki Sepoi dungane guys, muga-muga pakde-pakde iki yo do sehat kabeh. Ae dhewe. Iki rezeki sing luweh ngono. Betul. Men awake dhewe iso gawe peluang pekerjaan kanggo wong, ya awake dhewe muga-muga sing dijaluk ki tanine ki berkah. Dijogo pangeran to bismillah. Awake dhewe ki sing dijaluk pokok sampai engko panen ki aman selamat. Amin. Adoh sangka omotiko sama kewan ngono lho. Soale iki ya ngono kae kadang ki nek jenenge gene tunggal iki ngono kae. Makane ki nek dhewe ndonga. Makane ki nek dhewe kan
jaga nih guys, disemproti sing ketel-ketel kuwi. Dan barang enak ini Mas, nopo kok ditebu Mas ngono. Ya, enak sing kok iku gak ditebu pisan ae timbang kamban piye? Pertanyaan jawaban. Ngene lho guys, tebu ki ditebu ki yo cara monone iki nek ora duwe penebang. Nah, terus apa awake dhewe ki jagane truk. Cara mono nek awake dhewe ge enek sing backingi sing bener-bener truke seteneng kene. Terus romono bener-bener pas wayah tebang awake dhewe gak iso dhisik lah ya padha nangis guys. nangis betul. Kayak ngene iki tuwung ki tebu akeh ki gak entek lho guys. Ora ngentekno. Sedangkan iki pabrik wis mulai akeh sing tutup. Iki sing buka karek Madiun apa ngendi goro-gorone ya Jombang, daerah kendala gak duwe tuwung tebang ngono kuwi. Saiki soalnya kan do roh rasane tebu, duwite akeh wong tebu. Terus akhirnya saiki sing tukang tebang-tebang lah kuwi mbaone do ditebu dhewe-dhewe. Sedangkan wong tebang-tebang kaya wong tuwungan, wong ngandong kuwi tenagane wong Joko kene. Ya wong Randu, wong Bluro. Wong kene nang Menden, Bapangan. Oh wong daerah Mulus, daerah Sumber. apa jenenge nganu niki penebangi. Sedangkan dhek inginane kuwi keluhane wong tuwa kuwi penebange diteleponi wis do garap tegalane Dewi kodane ngono kuwi tebune cek mangkrek lah tebu kok nek gak ketebang ya padha ae gua masamu ora tangisan kabeh gayan ki duwe resiko dhewe-dhewe kabeh ki duwe resiko dhewe-dhewe guys yo ngono kuwi mau nek awake dhewe tebu ki maksude nek uga siap tenan maksude siap sak kabehane yo padha ae guys monting. Nah, dhewe Cromono gak duwe Cromono cekelan wong tebang. Ben iso dhisik terus treke barang. Soale dhewe gak duwe truk dhewe ngono ibarat kata guys mumet tak ngono. Nah, kecuali dhewe ra petang sitok duwe truk ngono ya. Iku dhewe omah we sakmono. Cromono mobile dijolne truk ora sedeng. Kae omahe lah ora sedeng nek dikeki truk. Cromono ndak sedeng ya kae ora sedeng. Gak sedeng. Truk kae ora sedeng yo nek guys omahe. Dan ade tebung yo pakde yo piye regane yo wis genah. Lah yo kepikiran Cromono aku apa nebu. Wong-wong ki engko terus piye? Lagi apa? Nek gak ning gone dhewe engko terus wong-wong piye ngono Cromono iki. Dadi pikirane tekan dindino lho guys awake dhewe iki. Cromono iki cara ijek ning tahap ngono kuwi makane iki apa jenenge karo ngoyak apa keuangan dari sosial media badhe tetep entuk duit ngene sosial media. Cuman kok sayangnya karo Gusti Pangeran ki dhewe iki lagi dikeki dalan ki yo dalan kok TikTok karo kok YouTube. Tuh nek urung kok Facebook, urung kok ngono kuwi ngono guys. Wangel Facebook delok wong-wong kuwi kok lewat Facebook iki do entuk hasil ngono tapi dhewe jajal ki cek sulit guys cek. Urung anu lah ngono urung kanca kok lek damis ngono kuwi nang Facebook ngono kuwi entuk pisan. Keluarga kono saudara dulurane dhewe kok dimasine lho kan wis entuk kok Facebook kok TikTok kok ngendi-ngendi ngono to guys ngono kene kan urung maka dhewe sampeyan insyaallah iso seperti beliau-beliaunya yo iso ngono kuwi no amin pasti bisa pasti ben awake dhewe iso gak dalan pangan wong ae ngono kuwi lho guys betul cara ngono iki ya ngono kuwi lah guys ya kemang jamane digawak kan aku asline tuku melon iki tapi melone malah ra digo dan goreng ala Indomaret gitu anak melon gede murah mangan tak tuku iki semarang gua kan Pak Depak Tibrang kan mampir rumah kan cuma berkah buat kayak berkah keberkahan min ya ngono oke